Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore guys. Iki aku enek ning kebon mburi omah neh ya guys. Nutuk nih lan nunggoni Andre nganu lemah kayak ndekne iki urung mari-mari guys. Mergokne ya lemah ya oke 6 dam truk ndekne guys. Kuwi sik urung rata kabeh. Kene kono kene arek layangan arek cilik-cilik guys ning sisih lor. Sik tak paranane ya guys. Ndelok arek-arek layangan. Mumbal rek. Ndi? Beh kok pinter ya Ram? Layangane wis mumbul. Lah kok arepe ditinggal mumbul? Nah iki endi to layangane? Lah sing sitoke kok gak dumbul nih? Halo. Si halo. Halo, engko mlebu ndek channel ya, engko deloken. Ndek Dian Dava Family ya lek ndelok YouTube-e. Dian Dava Family. Heeh, golekno ning YouTube. Engko awakmu kok mlebu ning kene. Iki anake sapa sing iki? Cip. Oh, anake Acep. Adike wis gede. Mboten. Kelas piro? Wis piro? Brangkang. Sapa sing ngomong? Maina. Ndang padha ngaji sik. Piye iki kabotan ubah iki gak iso nggawa lho sampean. Iki nggone iki. Golek ngedokne ya apa, Bay? Bar magrib. Bar ngaji. Lho yo surup-surup. Wani? Wani. Ndang alon-alon wat pinggir lho ya. Dadah. Bay engko ditelok YouTube ya. Oke. Kae guys arek cilik mari ngumbule layangane ditinggal mergo wis mumbul. Ditinggal balik padha ngaji. Iki gedange kena virus neh iki guys, mari iki ben dipotong Andri tekethok. Ya niki guys sepi, kayak arek cilik-cilik mau wis padha budal ngaji. Sing marai rame arek cilik-cilik ya guys. Sik tak ngiyup guys, kene panas ganti. Pindah rene. Nah, ini gini yuk. Iya. Ayo kerja Pak. Pak Andre. Pak Andre. Si halo. Aku sik sibuk guys. Ngomong Guys. Lek ngelak ngombe. Kopine mu ning ndi? Koe kopine ya. Nih. Jo. Yo engko bengi jereke ngopi ketan ya. Engko bengi. Enggak. Cak iki ya. Oh, piye? Mari tak jak. Nah, gitu. Aku apal aku, wis. Sapal. Urung mari lho wis dijak ndeknane ya ta. Kurang penak piye? Ngomongnya anu kan jeduk kalian nane. Kalian ndi? Kowe, ngono. Ya apa? Oke. Kalian agak kurang. Embonge ta? Heeh. Ora ya wis mari Tantri. Yo gong. Mosok. Apa roh? Ya apa roh? Ayo ndang dilanjut nih neh. Iya, iki Andre malah seneng guys lek dijak ning kene. Mau dijak dolan ning pantai malah engko selak nganu lemah jare. Ayo mau mari omahe. Ndak iso. Bendang mari ya, Andre. Coba ngerti lemah mari ki engko duwite teko neh. Kena digawe tuku apa, Andre? Winih. Alpukat tandur sebelah kono. Sebelah kono lho guys, kono. Apane to sing mendal? Wong iki. Kok koyo bal mendal. Ayo kerja yang bagus, Dre. Aduh, gak dijak ngetan lho. Kuat Andre kayak guys lek dikongkon ngono kuwi mandakan. Kadang dhek ning toko kan ya jenuh ta, guys. Kuwi mburiku kuwi enek pepaya California. Apa iki lho? Dijak sana karo. Apa? Median nak. Median aku, median. Apa ta?
Ya langsung kan sampean ngalih sik ngomongi. Nyapa? Ibu ngaku. Ngaku. Ibu Agung. Sampean kene. Jelas ngono. Wis kok nuntut, Mbak. Ambo ndre gak genah apa iki ngomong apa. Aku sih nih. Main adegan iki lho. Bah, wong malah teko kono mucuk minggah-minggah aku. Andre kong menek lah. Apa ya iso? Gak ngatasi Andre lek kong menek-menek. Lek kong angkat-angkat oke ya Andre ya. Iya ta Andre? Lek kong menek ampun DJ. Wiyup ning kene guys. Angine sumilir. Penake ditanduri apokat karo pete ya guys ya. Dadi engko lek nganu mek dipupuk gak usah ditunggoni gak apa-apa. Sesuk lek ndek dhuwit arep tak pager iki guys. Ol. Ceket ta? Lewatang ya Andre. Kuwi mau mari maemi mau sik tas Andre. Enak apa ora mine Andre? Seneng? Tak tekokne neh lek seneng sesuk ben. Tapi gak oleh Andre mangan mie sering-sering ki. Ning usus marai keriting. Hei, sayang. Sopo? Ahluman, sayang. Ahluman. Kok sayan lo Mas ambek Andre? Sayang. Kene tanggoku guys. Nah kae. Lah, wes, angel. Kurukan daging. Angel, ahluman. Golek ube paling. Balik. Kayak nyapa ta guys tok ini si sekulon kae. Tinggal sorong ta? Ngurung. Nyapa kok nyurung barang? Yo wis kebek ndang di anu Ndre, surung Ndre. Lho piye to lemah irung dilebokne? Dilebokne sik. Dipaculi kok. Ayo. Wis sekerape sapa? Batik, bacule, batik. Jirmu gak duwe. Baju. Lek nyilih ya apa? Lah pacule dhewe ndi? Pacule wakeh tenagane renek ya, ndeknane kae tenagane wakeh pacule renek. Iye, Andre. Wis ndang gek dirata. Tinggal sorong. Ndi? Oh. Kok kene iku ya, Mbak? Kono ya. Sendang, beh, gak bek-bek kuwi engko. Apa to atas sih? Puncaknya ora no. Oh, bisa nih. Wes, surung. Nambik. Penceten. Wes. Wis kono ae kowe gak usah melok otot ning mandek kowe. Abot, Mas. Aduh, abot. Gua paten ono. Yo, dilebokne. Makan dulu. Aja kakek, aku engko ben gak kabotan. Njaluk abot. Copo to sing njaluk wong yo renek. Aku engko tak njajal sing tinggal sarang. Hup. Kowe kono ora sampe lak mlaku. Ning ndi ki ya? Terus. Oh. Guys, muncalnya kone wes. Menggah guys njajal nyurung Arko kuwi mau. Ngene Tapi awaknya api-api wong ngene iki. Wetenge renek sing ngene iki wong. Heeh, tapi capek ya guys ya. Lek gak kebek ya gak abot. Santai. Njajal ya awakmu lho wetenge ben Aku anu. wis bolak-balik. Kok gak kempes blas tapi wetenge ra kelong. Weleh. Yang baca iwak ngono. Lah iya. Ya Mas ya. Heeh. Iwak dadi wes. Beh. Mandek kangenan. Angkat beban.
Ya iki Andre iki. Anak lalare apa? Sokno sing ning sampah kono lho. Iya nih. Oke lho guys, ki nguruki sampah-sampah. Mas dikuak ning ndi ta? Bles. Yo, neh. Mari kita jajal. Tinggal sarang, guys. Apa sih lah apa? Itu kono aja gak usah aku. Ya Allah guys, sampai full. Tinggal sarang. Ye. Wes. Bojoku ngiwangi Andre kayak guys. Andre lek ra diwangi sawi ya. Pancul. Yo, gek tinggal sarang. Aja membelakangi, madepe ning ndi to Andre kuwi, madhep rono lah. Ngono. Kok malah membelakangi kamera. Pemirsa mbok siliti ya. Wes, ayo tinggal sarang neh, Andre. Ayo, kayak ngeratak nih kayak bojoku guys, lemai dirakni sing ninggon sampah-sampah kuwi. Sedangkan Andre nguruk sing panggonan sisih kono kae. Wes tak akhir sampai sini dulu ya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di channel Diandava Family. Dadah.